Rada rene kabelmu cek dawa kene kok nadyan aku bocah ngono ya pas. Piantun kene iki ora nyono ora ngira ya budaya. Oh, nggih no. Seneng nguri-nguri kabudayan campur sari. Gudangnya seni. Gudange seni. Ning nek sing nanggap arah-arah. Urung kandamu. Nok. Dalem. Jemben sowan Ngabiantara ana ing leladan geneng cedhak pabrik gula mulih disangoni pabrik gula. Ya to sangoni gula. Terus neng nganding pabrik rokok mulih sangoni rokok. Sampurnamil. Ya to Sampurnamil. Iya. Ki nggone Pak Radin karo Bu Ratmi ki engko disangoni apokat no. Oh gak ya. Lah kae lho apokate wis te grandul kae ning kono kae lho. Apokat sampean. Jeglukan gelem jare Pake. Jeglukan apa kowe? Apokat gak kene iki nggone jembrak, jrembak. Jembraknya apa nek? Jrembak. Jungkut Mas. Jungkut. Jungkut ki apa nek? Jrembak kuwi 2.500, nek jungkut goreng kuwi malih 15.000 Mas. Berarti 2.500 iya. malih 15.000. Mergo ngene. Ganti jeneng kuwi. Ganti jeneng mula apa kuwi seneng nek gawe basa Jawa. Aja seneng gawe bahasa Inggris. Lha nyapa? Lah mesti larang kok. Kopi neng warung 3.000 iya toh malih kopi ini 15.000 ya kafe dadi njel dadi kafe ini dadi 15.000 ya ora apa-apa Mas jrembak wingi kene 3.000 dadi apa jrembuke kok jrembak apa jungkut apa jungkut tak tuwonyo jungkut jumbut iya jungkut tambemu ki kupingmu kok jublek to Mas kuping kok jubleng piye kok ya jungkut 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 dijunjung terus kukut dijunjung diangkut nih Mas kene ndi pulang ya kacau Mas apa kowe ra kelingan karo
saking Tapan. Nggih. Wilujeng karen rawuhipun. Mbok bilih mengke kersa nderek manem Bromo. Loh, harus ini pun sudah masuk kunduri. Sudah masuk lah list. mau sing mbok lise mulih sik kok iya. Gitu, Bapak bernyanyi, Ibu nyawer. Biasanya ngono. Sudah masuk list. Lise sapa? Lise aku. Kok iso lismu lho ya. Lise apa teko ye? Wong lise matun. Lise sapa? Ku lak lis. Lis kono. Iya ta. Ngomong dhewe. Lho. Nih, anu Ika kayak ya roh. Yo malah nek kono infone A1. Oh, A1 ya. Info gibah no. Piye lah aku ngleboni nek tintingamu ngono kuwi, Mas? Lae. Apa kowe ra keling?